Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bapak Ibu saudara-saudara rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah monggo kita wiwiti pangawasan kita menika kanthi tansah ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Allah ingkang sampun maringi dumateng kula lan panjenengan sami pinten-pinten kenikmatan sehingga ngantos total menika kita tasih nindakaken saranganipun Allah taala. Menika nikmat ingkang ageng ingkang tansah kita syukuri sehingga mugi-mugi Allah tambah nikmat ingkang sampun kita tampi nika. Amin Allahumma amin. Salajengipun kita badhe nglajengaken waosan buku Panduan Keluarga Sakinah ingkang dipun tulis Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas. Kita sakmenika tasih wonten bab nomor 12 nasihat suami istri. Tenggundi kita dumugi poin D. Sasampun kita bahas nasihat sepindah supados takwa nalika sesarengan utawa piyambakan. Nasihat nomor B nggih menika wajib piyambakipun kalawan negake ketaatan lan jagi syariat Allah wonten keluarga. Nasihat nomor C inggih menika supados nglampahi kewajiban syariat lan nyuwun pitulungan dumateng Allah. Sameneika nasihat nomor D negakne salat sunnah terutami menika salat malam qiyamul lail. Tenggundi sejatosipun menika kathah dipun sebataken sae wonten Al-Qur'an lan ugi wonten hadis. Saderepun kita mlebet wonten materi budi Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wonten surat Al-Isra surat 17 ayat 79. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Lan seperangan wengi kono mau sira tahajjud pinangka tambahan kanggo sira. Niki perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Senajan katujuaken dumateng Rasul sallallahu alaihi wasallam ananging menika hukumipun ugi ngingingi dumateng umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedantenipun. Allah ingatkan tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an.
lambung-lambunge wong-wong kono mau adoh saka panggonane turu, dheweke tansah ndedonga marang pangerane kanthi rasa wedi lan uga kuwatir. Tegesipun tiang-tiang iman ingkang dipun sebataken Allah menika piyambakipun tansah tangi wengi nepihaken saking wanggenan tileme, lajeng piyambakipun berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila menika dipun sebataken wonten surat As-Sajdah yang dosa kalih ayat 16. Mila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan hadis riwayat Imam Muslim ugi nyebataken afdhalus sholati ba'da sholatil maktubati sholatu fi jawfil lail. Sautama-utamaning salat sawise salat wajib yaiku salat ana tengah wengine. Menika hadis riwayat Imam Muslim. Lajeng penulis menika mbetahaken sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza ayqadha ar-rajulu ahlahu min al-laili fa shallaya aw shalla rak'ataini jami'an kutiba min adz-dzakirina Allah katsira wa dzakirat." Menawa wong lanang kono mau nangeki bojone ana tengahing wengi, banjur dheweke salat bebarengan anggone nindakake salat kono mau yaiku salat rong rakaat, dicatet kanggo dheweke kono mau dicatet minangka tiang-tiang ingkang tansah zikir, ngata-ngataken zikir dumateng Allah kakung lan ugi setri. Menika hadis ingkang sahih pun diriwayatkan Abu Dawud. Lan ugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi ngendikaken, rahimallahu rajulan qama minal laili fa shalla wa aiqadha imra'atahu fa salat. Muga-muga Allah ngrahmati marang wong lanang sing dheweke tangi ana tengah wengi banjur nindakne salat. Fa in abad menawa sing ditangeke kono mau wegah nggih, rasa fi wajhi hal ma, dheweke kono mau merciki banyu ana raupane. Rahimallahu imra'atan qamat minal laili fa salat fa iqadat zaujaha. Muga-muga Allah ngrahmati marang wong wadon sing dheweke tangi wengi banjur nangeke bojone sing lanang. Fasala banjur dikon salat, fa in aba menawa ora gelem rasat fi wajhil ma, banjur dheweke kono mau nyiprati banyu ana praupane. Menika hadis ingkang dipun riwayataken Abu Dawud lan ugi dipun hasanke kalih Syekh Albani. Hadis wonten nginggil kala wau ingkang sepindahan niki tahaken angsal tiyang kala wau salat qiyamul lail niki dipun lampahi jamaah sesarengan kalih karwane. Namung kemawon menika dipun tindakne kala-kala, kadang-kadang. Katitik rumiyin Ibnu Abbas menika piyambakipun tilem wonten ngene bibine, nggih menika Maimunah garwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nindakaken salat. Niki Ibnu Abbas niki nusul kalih dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih menika niki netahaken dipun keparengaken bentenipun ingkang satosipun boten klebet pitedah Rasulullah umpami salat kala wau panci diumumke nggih lajeng dipun ajekne menika sing boten wonten dasaripun kejawi salat tarawih. Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi nindakaken sesarengan kalih sahabat.
Namung kemawon Rasulullah mandheg kuwatir menawi salat tarawih menika dipun wajibke kalih Allah dumateng hamba-hambanipun. Saking kekhawatiran menika Rasulullah ngendelaken utawa ngendhek anggenipun nindakaken salat tarawih. Mila salat tarawih menika sejatosipun bagian saking sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namung kemawon rikala zaman Abu Bakar menika kathah tiang-tiang kang murtad sehingga mboten dipun tindakne, lajeng wonten zaman Umar bin Khattab nembe dipun lajengaken salat tarawih menika. Nggih. Enten tiang-tiang kang piyambakipun ngucap lha wong sing kene ngandhake bid'ah salat tarawih kae ora bid'ah. Niki mboten ngertos sejarah asbabul wurud salat tarawih kala wau. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi ngendikaaken yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila as-sama'i dunya hina yabqa thuluthul lailil akhir. Allah piyambakipun saben-saben sepertelon wengi mudhun ana langit donya. Nggih, wonten sepertelon wengi kang keri. Fayaqulu lajeng Allah Subhanahu wa taala menika ngendika manjadauni fastajiba lahu, sapa sing ndedonga marang ingsun bakal ngabulke. Wa man yas'alani fa'utiyahu, sapa sing njaluk marang ingsun bakal wenehi. Wa man yastaghfiruni fa'ughfira lahu, sapa sing njaluk pangapura marang ingsun bakal pangapurani. Menika hadis riwayat Bukhari lan ugi Muslim. Sepertelon wengi menika pripun? Pilih maghrib nika wiwitanipun jam pinten? Anggap jam 6 ngoten nggih. Jam 6. Lajeng subuh menika wancinipun siang niki jam pinten? Anggap kemawon jam sekawan. Nggih to? Wonten pinten jam nika? Sedasa jaman kirang langkung. Nggih. 3 jam sepindah sepertelon niki jam 6, jam 7, jam 8, jam 9, meh setengah 10, umpamane digawe 3 jam setengah gitu. Ini malam awal. Malam pertengahan nggih menika setengah 10 dumugi setengah 11, setengah 12, setengah 1 gitu. Nah menika salajengipun sepertelonipun niku sisane niku. Nggih, setengah 2 ngantos dumugi subuh. Menika sepertelon wengi. Keutamanipun sejatosipun ageng saestu babagan qiyamul lail menika. Sehingga bilih keluarga menika piyambakipun sampun nindakaken salat qiyamul lail sesarengan kalih pasangane utawa garwane niki netahaken pendidikan agamane niki sampun radi lumayan inggil utawa sampun sae kantun tambahi pengertosan-pengertosan dan hukum-hukum makepokan kalih agami ngaten menika. Rasulullah ugi kados ngaten, Kumi fa'autiri ya Aisyah, nalika witir Rasulullah buka Aisyah tangi salat he Aisyah salat witir menika merintahke Rasulullah dumateng garwane menika salat witir. Umar ugi biasa nggih nalika tangi wengi menika piyambakipun salat lajeng nggugahi keluargane. Nggih, wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha. Perintahno keluargamu salat, sabar anggone nindakne. Niki dipun perintah.
Kautamanipun napa sepindah diparingi panggenan utawa kedudukan ingkang mulya wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kados wonten surat Al-Isra nomor 17 ayat 17 wau. Nomor kalih salat menika paling utama sasampunipun salat fardhu. Salat qiyamul lail menika. Nomor 3 Allah ngrahmati dumateng tiang-tiang ingkang piyambakipun nindakne qiyamul lail kelebu suami dan juga istri. Ini kalau sudah bisa membiasakan, Allah merahmati orang-orang yang bangun dan membangunkan ya, suami istri tersebut. Namung kemawon sekedhik tambahan dipun jelasaken saperangan ahli ilmi tegese niki anggone gugah kuwi tenanan. Nggih tenanan. Dek tangi wis jam 3. Nggih dereng bungu. Paling milih jam 3:15 dek tangi wis 3:30 4. Terus nganti piyambakipun saged tangi. Nggih menika kejawi memang sampun kiat niki mboten masalah, nek dereng kiat mungkin terus mutung dadi padu niki ampun ngantos. Lajeng disebut-sebut tiyang ingkang kathah zikir dumateng Allah, zakirin wa zakirat. Klebu tiyang-tiyang kang ngadang-adangaken zikir, sae tiyang kakung lan ugi tiyang istri. Nomor gangsal menika dipun kabulke doane. Niki klebu doa mustajab sepertelon wengi menika. Dadi doa-doa mustajab niki bapak-bapak ibu-ibu nggih antasipun sepertelon wengi menika. Teng pundi Allah ngendikaken manjadauni pastajib lahu. Sapa sing njaluk marang ingsun, ingsun bakal kabulke. Nggih, kadang langsung dipun kabulke, kadang tertunda, kadang digantos kalih sanesipun sing boten kalah penting. Nomor 6 diampuni dosa-dosane. Diampuni dosa-dosane. Nalika piyambakipun kula rumaos kathah kesalahan-kesalahane supados piyambakipun kula wau tangi wengi nyuwun pangapunten dumateng Allah Subhanahu wa taala. Piyambakipun taubat nasuha. Kathah para ulama ingkang rumiyin menika piyambakipun kala wau donga ibadah qiyamul lail menika ngantos piyambakipun nangis-nangis. Niki nyuwun pangapunten dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng nomor 7 menika sarana mlebet wonten surga. Kados wonten hadis sanesipun pados nyebarke salam salat wonten dalu Allah badhe lebetaken wonten surga. Nomor 8 menika pinangka tradisi tiang-tiang saleh rumiyin qiyamul lail menika. Tradisi tiang-tiang saleh. Nomor 9 tiang kala saged ngalahke syaitan. Awit napa? Tiang niki nalika piyambakipun salat dan piyambakipun tilem niku ditali setan telung panggonan, wonten tengkuk, wonten tengah, wonten suku. Nggih. Nalika piyambakipun kala tangi eling wonten dalunipun niki piyambakipun kala wau doa. Nggih, niki badhe ucul setunggal tali. Berdoa sasampunipun wungu ucul setunggal. Lajeng piyambakipun kala wau wonten wingking wudu niki ucul setunggal. Nomor 3 menika nalika mangke piyambakipun nindakaken salat niki ucul sedanten. Niku. Lan kita kedah ngertos sak pentali-tali niki tulisane malam masih panjang. Sehingga nek tiyang kula mboten biasa nindakaken salat niku nggih piyambakipun mirsani jam Allah lagi jam 1 bablaske. Delok jam meneh agi jam 2 jek enek wektu.
Delok jamne jam 3 alah setengah 4 cek iso. Gitu. Dirende-rende. Awet napa rumangsane bengi iki cek suwe seperti itu dalam tulisan tersebut. Sehingga ngantos akhiripun setengah 4 niki dibeda melih, digodha melih. Alah pisan-pisan gak salat gak apa-apa, sing penting salat subuh. Akhiripun lewat. Enten ta sing ngeten iki? Kados ngeten menika tipu daya syaitan. Lah supados tiyang kula nyawisi panci niati wonten sontenipun niku qiyamul lail. Mboten gadang kanthi dalu kejawi wonten kepentingan. Ora kok malah dheweke kala wau nggih melek wengi tanpa ana kepentingan, tanpa ana manfaate, niki jelas kabutan anggenipun nintane salat qiyamul lail. Panci wonten napa trik cara untuk kita itu membiasakan sholat qiyamul lail. Lah samangke umpami sampun terbiasa, piyambakipun badhe enteng anggenipun nindakne niku. Dadi nafsu niki digambarke para ulama ora bedane kaya cah cilik. Dadi nek terus dilatih, terus disapeh niki suwe-suwe mapan. Nggih. Kulino tangi jam 3 umpamane dat jam 3 tangi. Tangi niki ndang cekikal tangi. Aja mulat wis kalah karo setan. Soale setan niki toto-toto anyak nggodha nalika kita tangi cekikal pun piyambakipun saged lolos niku. Nomor 11 nggih menika saged muhasabah diri. Dados wonten wanci dalu niki saged ngrumaosi kira-kira kesalahan-kesalahan kuwi ana apa wae sing kudu tak dandani ana apa wae. Oh aku ki kurang sabar, oh aku ki gampang nesu, oh aku ki cek gelem ngapusi, oh aku ki cek kaku atos lan sak piturutipun. Lah niki wancinipun enjing supados dipun dandosi akhlak-akhlak ingkang awon menika dipun tilaraken. Nyuwun dumateng Allah supados dipun paringi akhlak ingkang sae. Menika poin salajengipun menika supados ngathah-ngathaken zikir dumateng Allah. Niki ngathah-ngathaken zikir dumateng Allah. Teng pundi supados maos Al-Qur'an saben dintenipun wonten dalemipun. Terutami surat Al-Baqarah. Teng pundi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Wacanan Al-Qur'an satemene dheweke bakal teka dina kiamat pinangka syafaat kanggo sing maca. Iqra'u zahrawaini Al-Baqarata wa suratal Imran. Wacanan dua bunga nggih menika surat Al-Baqarah serta surat Al-Imran. Dalam hadis yang lain riwayat Muslim nggih la taj'alu buyutakum maqabir. Coba dadeke omahmu kono mau kaya kuburan. Inna syaitan yanfiru minal baiti alladzi tuqra'u fihi surat Al-Baqarah. Amarga setan kono mlayu nalika omah kono mau diwacake surat Al-Baqarah. Nggih sanesipun dipun surat Al-Baqarah dipun tepiaken saking perkawis-perkawis ingkang saged ndadosaken setan kula remen wonten griyanipun. Nggih wonten buku berjudul Rumah yang Tidak Dimasuki oleh Malaikat. Kalau malaikat tidak masuk, tegasipun malaikat rahmat, maka berarti yang masuk adalah setan. Pas saja di antaranya wontenipun gambar-gambar patung, wonten salebetipun griya kala wau nggih. Tiang-tiang sakniki nganggep nek ndek mben kaya mau disembah, menawa ora disembah kuwi oleh ora apa-apa nggih. Tiang-tiang kang ngendika ngaten kok tiang-tiang kang pun gelaripun profesor dan lain sebagainya. Dia tidak menyadari ilat dari larangan tersebut. Sebab dari larangan tersebut
Yudahi'u kahalqillah, niki nyerupai ciptaan Allah. Ini yang tidak mereka pahami. Bukan hanya karena disembah boten, nanging dengan menggambar itu mereka menyerupai ciptaan-ciptaan Allah. Ini setan senang seperti itu. Kemudian wontenipun khomer, termasuk anak durhaka, termasuk musik-musik dan lain sebagainya. Niki panggenan-panggenan sing disenengi syaitan. Mila nek tiyang kala wau omah-omah kuwi nek kok grejekan naik cobi niku dikoreksi, ditimbang kalih syariat menika. Kinten-kinten napa sampun cocok napa dereng? Menawi dereng pun saged dipun bedhek. Niku tingkah pola campur tangan jin syaitan. Menika. Lajeng hadis kalawa, hadis riwayat Muslim, bacalah pula doa-doa dan zikir-zikir yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Supados kita maos doa-doa dan zikir, terutama ketika kita mau keluar rumah, Bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Kemudian berdoa naik kendaraan, kemudian ketika masuk ke dalam rumah, maka jangan lupa kita mengucapkan salam kepada sahibul bait, keluarga kita. Kemudian keluar masuk, ini juga tetap kita salam. Najan mung benekke pam, nguripke sekring dan lain sebagainya, melebu meneh salam lagi. Kita jangan jenuh. Semakin kita banyak berzikir, semakin syaitan menjauh. Jadi kalau seseorang masuk ke dalam rumah dia tidak salam, maka setan akan berkata, kowe entuk inepan. Nalika ma'am dalu mboten maca bismillah, dheweke kandha melih. Kowe entuk inepan semono kowe entuk jatah mangan. Waliyadzubillah menika. Ketatipun waspadai. Ngadah-ngadaken zikir, kang dipun ajarke Rasulullah. Mau tidur, bangun tidur, masuk toilet, demikian pula di sini disebutkan pula seperti membaca zikir-zikir seusai sholat wajib 5 waktu, menika termasuk tahmid, tahlil, takbir niki baca semuanya 33 kali, kemudian ditambah dan dilengkapi menjadi 100 kali. Seandainya dia punya dosa sebanyak buih di lautan akan diampuni. Tetapi tentunya dosa-dosa besar harus diiringi dengan bertaubat terlebih dulu. Jadi membaca zikir-zikir seusai sholat 5 waktu. Juga membaca zikir pagi dan petang. Ini hal ini penting supaya kita mendapatkan ketenangan dan terhindar saking gangguan syaitan. Menika, tadi syaitan menika pancing goleki celah tiyang kala wau. Ngantos Hasan Al Basri menika dipun tangleti. Setan iki napa nggih tilem? Menawa dheweke kudu mau turu awake dhewe iso leren. Seperti itu. Dia terus menggoda manusia meskipun dalam keadaan tidur, jenengan kadang-kadang mbok menawa nalika urung adzan niku mripat dituruke angeleran. Barang krungu adzan napa Pak? Hanya krasa liut-liut ngantuk. Niki nek diglethake ya bakas. Soale napa? Wis diuri-uri, dikipasi barate kali setan kala dan turu penakno seperti itu. Makanya banyak berzikir supaya dijauhkan dari syaitan. Menika penting saestu supados kita menika angsal ketenangan lan ugi selamat saking gangguan syaitan. Kita ugi kedah emut bilih syaitan menika mboten remen nalika mirsani rumah tangga anak Adam niki ayam tentu utuh, tidak napa berantakan, tidak kacau balau. Ini tidak senang.
Tapi apa wae itu bagaimana bisa menjadikan anak Adam atau suami istri ini bisa bercerai. Nah, ini harus diwaspadai. Ini harus diwaspadai. Kemudian selanjutnya poin F, supados kita menika bersabar nampi musibah ingkang ngenani lan ugi syukur sedanten nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Niki kita kedah sabar nalika nampi-nampi musibah. Niki nasihat dumateng kakung lan stri. Jenengan sampun pirsa bilih tiyang gesang niki kok udara angin landai terus mboten. Kadang itu sepoi, kadang badai. Seperti itu. Seperti perahu di lautan. Kadang nyaman, kadang mengkhawatirkan. Sangat mengerikan. Di mana dibutuhkan ilmu dan kesabaran. Betul? Kesabaran. Budi nalika seseorang mendapati musibah-musibah seperti itu, hendaknya dia tahu. Atas Allah sebatakan wonten surat Al-Baqarah surah nomor kali ayat 300 seketika, ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bisabri wassalah innallaha ma'as sabirin. Wong-wong kang iman jaluka pitulungan marang Allah kanthi sabar lan salat. Satemene Allah mau tansah bebarengan karo wong kang sabar. Jadi nalika kita ngadepi perkawis ingkang genting wonten rumah tangga, wonten problem-problem masyarakat dan lain sebagainya, kita berdoa kepada Allah, mendekat kepada Allah. Awet niki bagian cobaan kita. Kados Allah sebataken ugi wonten surat Al-Baqarah surat nomor kali ayat 100 seket gangsal wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wan naqsi minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Teman kita kena bakal nguji karo perkara sing diwedeni utawa apa-apa yang menjadikan ketakutan, sedikit dari ketakutan, wal ju'i kelaparan, wa naqsi minal amwali kurangan bondo, wal anfusi jiwa, esok bapak ibune anake bojone sing ditersani niki ngrumiyini, niki ujian saking Allah. Ujian saking Allah. Wa thamarat semono uga wiji-wijian. Menungso pun usaha iyasa nggih ngetokke ragat oke, pranyata pari gari ibarate ngemplok dipangani tikus, didodosi nganti entek ra disisihke sing nandur. Nggih catosipun niki sedanten badhe dipun etang kalih Allah. Apapun yang dimakan hama-hama ini, ora kok berarti dibarlahke niku mboten. Tetap ada usaha untuk menanggulangi. Tapi dia mendapatkan pahala. Ning nek wong iku ora sabar, gerutu, nesu, ya ora entuk ganjaran. Tikus kabeh metu kabeh. Niki mboten angsal. Niku sampun kinaris. Semanten ugi wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydiyakum wa yafu an katsir. Wonten surat Asy-Syura Allah ngendikaken lan apa wae musibah sing ngenani kowe fa bima kasabat aydiyakum, ora liya merga saka tangan-tanganmu, wa yafu an katsir, lan Allah ngwenehi maaf akeh. Tegese napa? Dipun sebataken Ibnu Katsir piyambakipun ngendikaken napa kemawon musibah ingkang ngenani menika mboten sanes merga saka dosa-dosa menungso piyambak. Lan saben kemaksiatan menika ndugiaken musibah sejatosipun. Ning Allah menika kathah anggenipun paring pangapunten.
Tegese langkung kathah sing dipangapurani kalih Allah Subhanahu wa taala. Pramila nalika kados napa kemawon keadaan tiang Islam piyambakipun kedahipun sabar. Nggih. Ajaban li amril mukminin. Rasulullah ngendikaken sak temene nggumunke urusane wong iman. Inna amrahu kullahu khairun. Sak temene sakabeh urusane iku mau becik kanggo dheweke. Walaisa dzaka li ahadin illa lil mukmin. Kaya mengkono mau ora diwenehke kejaba marang wong mukmin. In asabathu syarra'u syakara. Menawa diwenehi kesenengan dheweke kono mau syukur, fakana khairan lahu, kuwi becik kanggo dheweke. Wa in asabathu dharra'u sabara, fakana khairan lahu. Menawa diwenehi musibah utawa napa sing boten dipun senengi, dheweke kono mau sabar, kuwi uga becik kanggo dheweke. Menika hadis riwayat Muslim. Stanten berkawis urusan tiang-tiang iman menika sejatosipun sae. Sae. Mila kados dipun sebataken para ulama, sabar niki wonten 3 sepindah. Sabar nindakaken taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dadi awake dhewe niki nek ora sabar lungguh teng mriki niki nggih mboten kuat, Bapak-bapak Ibu-ibu. Najan nang omah kono nek nang ngarep TV niku jam-jaman betah. Ning nek ngaji wah kelisekan. Sak jam niku rasane kaya sedina ae, empet-empetan. Niku nek mboten sabar. Atas niku. Nomor kalih menika sabar nebihi awisanipun Allah. Semua bentuk larangan Allah ini sabar untuk dijauhi. Semua yang perintah dan yang dilarang Allah itu pada hakikatnya kebaikan untuk manusia. Seseorang suka melihat sesuatu yang haram itu diharamkan. Kenapa diharamkan? Itu untuk kebaikan manusia itu sendiri. Seandainya itu diteruskan berdasarkan penelitian para dokter itu bisa merusak otak. Belum lagi efek kepada istri-istrinya, di mana tidak lagi ada nafsu kali istrinya. Kenapa? Karena sudah lampiaskan kepada apa yang tidak halal. Allah cabut kenikmatan memandang istrinya yang cantik. Napa malih? Khamr yang dilarang. Kenapa? Karena ini bukan hanya menghilangkan akal manusia, tapi merusakkan onderdil yang ada pada manusia. Ini jelas. Berzina dilarang. Kenapa? Karena ini merusakkan tatanan manusia, menyebarkan penyakit, menjadikan aib, mewarisi apa yang bukan haknya, dan banyak lagi kerusakan yang ditimbulkan apa yang dilarang. Oleh karena itu bersabar menjauhi larangan Allah. Yang ketiga, as-sabru ala aqdarillah. Sabar nampa takdire sing kuwaos. Piyambakipun kedah sabar. Nggih, sabar niki kok tegese ora usaha niku mboten. Kowe ora nyebut gawe, Pak. Sabar. Mboten. Ning usaha nggih asile pripun? Sabar. Ngoten. Ora kok ora gelem nyambut gawe, ora gelem obah, mung sabar. Niki mboten leres. Nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu, niki ingkang kula aturaken wonten dalu niki. Mugi-mugi saged manfaat kula piyambak sumrambahipun dhumateng panjenengan sami, lentak-lentune saking kula lan ugi saking setan, larasipun saking Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Wonten pertanyaan boten niki? Nggih, monggo. Mau menanyakan tentang apa itu, tentang makhluk yang menyerupai makhluk bernyawa. Itu bagaimana kalau boneka yang bentuknya ya seperti makhluk bernyawa? Itu yang pertama. Terus yang kedua, bagaimana kalau ngantuk
Nggih. Yang pertama itu dilihat seandainya hal itu dibutuhkan anak kecil itu dibolehkan. Dibolehkan. Ada ulama yang memberikan rukhsah, keringanan kalau untuk anak-anak kecil. Tapi kalau umpamanya sudah dewasa, sudah punya suami kok masih suka seperti itu, tentu ini menyelisihi. Bisa dibedakan nggih. Yang kedua itu ngantuk ketika mungkin sholat qiyamul lail atau kajian dan sebagainya nggih. Sebenarnya kalau ngantuknya ini pas perang itu adalah rahmat. Dadi wong ngantuk ki ra ndirasa wedi. Ini kalau pas perang. Tapi kalau pas pengajian, pas qiyamul lail dan lain sebagainya, ini ada yang menyebutkan datang dari syaitan. Maka itu diantaranya dikalahkan dengan sabar. Lah itu juga selain kita berusaha meneliti dan juga mengalahkan, kita juga lihat dari sisi medis. Apakah dia umpamanya ada penyebab-penyebab gampang ngantuk, seperti itu. Barangkali ini kalau ada, bisa jadi itu juga sebagai bentuk penyebab. Kekurangan vitamin apa atau kekurangan darah atau apa mungkin, Allahu a'lam bishawab. Ngaten. Nggih Pak, monggo Pak. Mboten. Zikir yang banyak itu tegesipun saben-saben kita menika zikir. Ini kata firman Allah Ta'ala dalam Al-Quran, wadhkurullah dzikran katsiran, tansah dzikira marang Allah kanthi zikir kang akeh. Tegese boten beribu-ribu mboten, tapi umpamipun kita nyebut dumateng Allah astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, boten perlu kita ngetang, boten perlu. Yang penting kita senantiasa membasahi bibir kita ini dengan berzikir kepada Allah. Niku maksudipun. Nggih umpamipun subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Kata singkatan Pak. Mboten kok ayat zikir nggih, kok tasbih tuwa pirang ewu sewengi ngoten mboten. Nggo pati geni mboten sing kata singkatan niku. Terus wonten sanesipun nggih. Jelaskan para ulama bagaimana membacanya. Maka ada yang menyebutkan dibaca tidak sekaligus, tapi bisa hari ini dapat berapa lembar, kemudian besok dilanjutkan, seperti itu. Tidak sekaligus selesai. Tidak. Umpamanya hari ini 5 lembar, besok bisa dilanjut 5 lembar, besok bisa dilanjut lagi 5 lembar, seperti itu Mas. Sebentar malih. Nggih, monggo. Pripun? Apakah ada doa ketika tertimpa musibah? Allahumma ajirni fi musibati wahluf li khairu minha. Ya Allah, berikanlah balasan kepadaku dan gantikanlah yang lebih baik darinya. Ini Ummu Salamah dulu, beliau kehilangan Abu Salamah. Dia berdoa dengan doa ini. Dia berpikir dalam pikirannya. Ini kalau bahasa kita, Abu Salamah ki wong wis apik banget to. Apa ana sing ngluwihi Abu Salamah? Ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini. Ngoten nggih. Sewonten malih. Sampun. Ya, kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم